brebes mili ana pipi apa pancen tresno iki ra kudu duwe Matur suwun Mas Daleko. Matur sanget nggih ugi Mbak Samini sampun nderek ngregengaken swasana nggih menika wonten dalemipun kadang kula sepuh nggih menika sawerane 100.000 alhamdulillah muga-muga kena dienggo tuku pedak ya Nduk ya matur suwun sanget menika nggih menika aturaken panjenenganipun kadang kula tulus monggo badhe tunut swanten mohon izin Komandan Bapak Kodim selamat sore ya. Mau menyanyi Komandan? Perwakilan Mbah Mul, monggo. Perwakilan buat Mbah Mul, ya. Oh iya. Monggo. Perwakilan ingkang cancah. Nggih kula tak rengeng-rengeng sak pupuh mawon kangge ngrumpaka Bapak ingkang wis nyawiji para tamu sami Pak Samati lan garwane ngetreni ucup pipun gendok Dewi dados temanten kalih ing sambi kala samu dayan nipun pasukuran nanggap campur sari bangjo yoga komplit penyanyine ayu-ayu among rawuhe ramah monggo setunggal mawon kangge ngemutake wong Indonesia sing mrantau ning luar negeri. Monggo ngadeg kabeh. Nggih, anake sapa? Mula nek merantau ki aja gurdha nggawa anake sapa selingkuh wae. Mulih ki ya nggawa donya. Rak ngoten to Mbah Mul? Oh iya, anake sapa? Ayo Mbak Eka diaturi jeneng cepet gerakane ngono lho. Nek pas nampa duit ya lho. Nek kon nyanyi rada suwi nampa duit cepet teram esuk-esuk seneng omah. Bos bayarane ya turu penak-penak wis digugah. Nek kon nyanyi ngadeke suwi, serat tak nggo neh kowe kae iki. Heeh. Iya ora apa-apa. Ning do nyawang kowe iki bokongmu nyenengke tenan, bokong kok sak ember semono. Iya, mangga diajeng. Anake sapa? Asik.
Inggih kalau wau sesulihipun saha perwalikan khusus dari Jalan Serigala menika Mas Tulus dipun wakilaken dumateng kadang Klebuh Bapa Mulyana. Kula tansah matur nuwun sanget dumateng pandhawa ingkang sampun angrawuhi undangan saha paring berkah donga pangestu dumateng penanten kekalih. Kula tansah ngaturaken maturun sanget dumateng panjenenganipun. Mugi-mugi sing rawuh ya diparingi slamet, sing nanggap ya diparingi slamet, sing domah ya diparingi slamet, kabeh slamet. Mas Demang jenenge ya slamet. Lara ngono ta Pak Haji wong ya jenenge ya slamet tenan. Cuma angger jeneng slamet iki Mas ya karo bojone wedi. Nggonku slamet duweh ki karo bojone wedi. Slamet kuwi sing nunggu tep ki nek karo bojone lho. Wedi. Slamet klower ya ngono kabeh. Iya pokoke nek karo bojone Mas kepati-pati. Inggih satunggal pokok saji sampun kula aturaken inggih menika wonten panyuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat Bapak MC yang ganteng. Apa aku cek ganteng tamat? Iki wacaran dhewe iki lho. Oh iya, aku wis tuwek 54 gur karek bongkone iki. Gur karek berbuat ngamal sing apik Mas Slamet. Gen mlebu swarga. Inggih menika batuk. Buat Mas MC yang paling ganteng. Saking kula Ibu Suranti, koncoku SMP Semet iki piyayine. Awete ayune ram. Jamune apa ya? Ki MC-ne ya rada koplak iki. Ya kosik to Mbak Ranti. Tak aturke sampeyan ya tak wacakne guran. Saking Ibu Suranti. Inggih menika warung nasi goreng Wonogiri. Wah entah enake iki. Gorenge sing goreng ya pinter, sing goreng ki Masno iki mesti ya. Ya nggih menika badhe nyuwun gending menika setunggal Sri Uning. Kaping angka kalih nggih menika panggodaning katresnan. Gending menika buat bahasa Indonesia, buat ibu-ibu ngudi rukun. Wah nek ngudi rukun nyatane ya tenan. Tengklek tak akoni tengklek watu bonang kompak bersatu padu. Wah, luar biasa. Ketuane sinten Mbak nika Mbak? Ketuane ngudi rukun ini tak puji tenan. Oh, nggih Pak Haji Salih matur sangat panjenenganipun Pak nggih. Ampun didik bocah-bocah do semangat nyatane ya makarya kabeh. Nek nggonku ora kok Mas do ndelik nek wis do ngaten. Nek iki tak akoni alhamdulillah atas kepemimpinan saya, pembinaan panjenengan. Tak akoni luar biasa. Ayo Nduk nyambut gawe Nduk Mbak Eka. Diaturke langgam panggodaning katresnan. Oh ya Mbak pare-pare sih. Yo. Sri Uning mawon ya Mas. Nggih, senajan wong pare-pare nyeprotmu lairmu ning Jawa diaturke sik kagem Ibu Ranti. Nah, diwaca iso ora ruk. Iso nyanyi ra iso maca ketoke ayune kaya cempluk ngene kok. Lho kok endi jenenge ya diwaca kok ngarep ngono. Latihan, heeh. Iya, Mas. Assalamualaikum Ya. warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Buat Mas MC Ya. sing biasa wae. Aja ngono. Diaturke padha kowe dosa korupsi. Buat Mas MC yang paling ganteng. Ya. Umpamane Iya. saking kula Bu Suranti, nasi goreng Wonogiri. Ya, wi terkenal kuwi, Nduk. Badhe nyuwun gending Sri Uning. Nggih. Heeh. Langgam panggodaning katristan. Ya, Oh, diaturke. gending menika buat ibu-ibu ngudi Rukun. anak ngudi rukun. Tarwangsa. Anak Terima Tarwangsa kasih. ya. Nggih. Wes belajar ya iki ya sanajan pare-pare laire ning Jawa eneng Tengklik Wonogiri. Tengklik to sampean laire? Gunung. Oh Malang. Iya, tak kira mung Tengklik. Nggih sepeda ngalih ngaturaken segenah Bapak Sutrisno ingkang sampun sowan dumateng panjenengan Bapak Sumadi kula matur nuwun sanget sampun paring dana berkah pangestu sambi ngrahapi pasugatan sak wontenipun sumangga. Yo Sri Uning sik. Ha yo. Goyang bokongnya. Iya. Asik. Asik lho. Iya. Iya, asik. Muser-muser.
Menggah makaten kelawau minangkani panyuwun saking Ibu Ranti, warung nasi goreng Wonogiri yang tinggal di Jalan Kurban 40.000. Sudah saya aturkan tadi belum dibacakan uang tali asihnya sawaran 170.000. Muga-muga dodole diparingi laris Mbak Ranti yo, diparingi panjang yuswa, dimudahke masalah dimurahke rezekine Allahumma amin. 170.000. Yo. Makaten menawa ngantek lali ngucap tetaliasi mula tak selani sik Mbak Rita. Ayo Nduk nyambut gawe Nduk panggodane katresnan langsung ae Pung. Tasih serangan campur sari kalista menangkani payun saking Ibu Ranti sekalian kadang klebuh Bapak Sukardi. Nggih menika wonten Jalan Kurban 40.000. Muga-muga warunge tambahi
rame laris manis Tanjung Kimpul dagangan habis duite ngumpul Allahumma amin sing 100 dikek emplang nggo tuku mendem mudah-mudahan emplang ya gendang dadi wong tulus ora mendem meneh monggo moga mas banget syukur lenggah
mekaten kalau wau minangkani payun saking Ibu Suranti nasi goreng Wonogiri kagem ibu-ibu ngudirukun anak Taruwangsa mugi-mugi ndadosna kawuningan sasaketna nuju prana wonten ing sonten punika nuwun matur suwun. Inggih menika lajeng kewala swanipun panjenenganipun Bapak Supangat Ketua PSHT khususnya Ranting Makassar Kota Sulawesi Selatan. Monggo Kang Mas Supangat nggih menika Ketua Pusat Makassar Ketua di Makassar Pusat di Madiun. Jadi sudah jelas dari depan Bapak Supangat. Sumangga pedal saha pangeran kawula aturaken. Sak mangke wonten awala saking Jayengan nggih menika pamer bojo saking putranipun Bapak Suwardi ya. Ora tak sebutke jenenge sing penting anak Mas Fardi ya. Pamer bojo. Selamat siang Pak Kodim dari atas Takalar karo dulur-dulur kabeh Kota Kalar. Selamat siang, semoga dikasih kesehatan selalu Pak Kodim. Monggo. Nggih, Bapak Nuryanto siap-siap jumeneng. Lali janjine Mas, monggo Mas. Lali janjine, monggo kali sinten? Oh. Monggo. Mbak Rita. Ratna, yo Ratna. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning Tawang Mangu mantileng ser srengenge ana kene aku nunggu kowe. Lali janjine alasane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko. Ayo Pak.
ya dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangu mati lengser sengengene ana kene aku nunggu kowe Pengawan apa SMS rambang besi Yen tak telepon malah kepateni Mangkel aku Yen kepodok irungmu masih tak lali janjine kandane alasane mangkelake sapa wong sing ora gelem kadung dandan kowe ora teko kok mbak kowe karo wanita liya nggih matur suwun Mas matur sanget Mbak Matur sembah. monggo Pak MC terima kasih Inggih matur sangat dumateng panjenenganipun Kang Mas Subangat sampun dina swanten kangge ngergakaken swasana wonten ing sonten mriku kula matur sanget dumateng panjenenganipun Kang Mas Subangat. Inggih menika lajeng kawula sawanipun panjenenganipun kadang kula sepuh nggih menika Nur Yanto. Oh nggih sing nyuwun pamer bojo riyin urut karepku tak dhisikke Mas Karayo Erika nyanyi pamer bojo sing nyuwun Dimas anake Mas Wardi. Nggih monggo. Pamer bojo. Duduk rapi anyar sing ning jero lemariku nanging bojo anyar sing mbok pamer kene aku ning opo seneng aku yen mong gawe loroku pamer bojo anyar neng statusmu
rasane pedang Suatu. nangis batinku gantas uripku talas kepes netes Cendol dawet. cendol dawet cendol dawet cendol dawet cendol cendol Dawet yo. cendol Dawet yo. cendol dawet dawet cendol dawet seger piro 500-an. terus Gak pakai nembak. Direlu pat 5 6 7 lu. tak kita Solo Solo Jogja Dudu kami anyar sing ning jero lemariku angin bojo anyar sing mbok pamerke ning aku You Kalista Dudu angin mawar sing ing jero mripatku nanging kowe teko larani wong kaya aku nanging opo seneng aku yen mau gawe loroku pamir bojo anyar ning statusmu Citra janji tekane kowe ngapusi Ganti prene mataku rasane pedang Nangis batinku Gantas uripku telas kepes letes Allah Cendol dawet Cendol dawet Cendol dawet Cendol cendol dawet Dawet yo. Dawet yo. Cendol dawet dawet Yo. Cendol dawet seger piro 500-an. Terus Gak pakai mangkok. Ciro empat lima iya pitu walu tak kita Solo Solo Jogja Dudu klambi anyar sing ning jero lemariku nanging bojo anyar sing mbok pamerke ning aku Dudu angin mawar sing ing jero mripatku nanging kowe teko larani wong kaya aku ning apa seneng aku yen mau gawe loroku pamir bojo anyar ning statusmu Ning apa seneng aku yen mau gawe loroku pamir bojo anyar ning ngarepku Terima kasih Lho nggih, mangidon kala wau panjenengan saking Dimas. Asmane nggih Dimas. Menika pamer bojo. Spesial buat tamu para tamu semuanya. Semoga bisa terhibur di siang hari ini dan lanjutnya kita undang dengan hormat Bapak Nuryanto. Inggih, matur sembah nuwun sampun ditimbali. Sakjane iki ora iso nyanyi. Niki minangkani pamundutanipun Bapak Margono nyuwun lagu Gelo. Sawirane 50 Ayo Kak, dikancani Kak. lambemu aku ora model Kok nak kurang tak tambahi nek ndi. heeh ya Pak ya wis ngerti nomor rekeningku to Pak to biasane ditransfer
Wong wis biasane kok. Heeh. Itu ya aja kono ngingeti rono. Ngendi? Tamu Ana? spesial Kang Gemang Rawuh. Anjir. Kok Pak Margono dipun gayengaken nggonku goleki bot abote mung pengen ketemu Mas Margono najan ado tak barang mung nuruti karepe ngati Bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinenjal hatiku leh tumitis nelesi pipiku yo yen pancene ora tresno mbok ya kandha sing prasaja aja gawe gelong ati aku ora bakal gondeli ya ngono lho. Gak semangat. Ketoke kurang apa to iki? Kurang jamu kok piye? Lelakonku biyen opo kon tak ketemu biar mancene ninggalake gawe gelo ati salawase yo Yo, ngendi nggonku goleki bot abote mung pengen ketemu najan ado tak barang mung nuruti karepe ngati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinendal hatiku leh tumitis nelesi pipiku yo yen pancene ora tresno mbok ya kandha sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku biyen apa kon tak ketemu yen benci ditinggalake
dibablaske kaju kuning kagem amung rawuh. Namung rawuh kan njaluk sing nyemek ngono. Monggo Mas Sutris digayengke. Ben awake ben lemu kaya aku Mas Sutris. Ayo kendang miring digayengke, Cok. Pak Lurah Cakalan, Pak Marilin dipun gayengake. Elingo marang janjimu wong ayu nyedrani. Rusake awakmu iki amarga mikir wong sing tak tresnani. Rasane ora dadaku wong bagus lemah ora pamit aku. Kuning dadi babele nalika biyen kowe isih nganjen mrana mrene isih tak gawa ora bisa najan mung Jerot. Lah iya ta. Penak men. Jane ya penak niku ora disepot to. Lah ngasih tung getak kentung bles lho ngasih muni bles. Macrut ngono to. Gak bles kok. Bles ngono. Aduh. Mosok tak kentaken, Bro. Lho, heeh rene. Jare kon jelaske karo Mbak Eka. Weh, saru. Aja dibablaske yo. Aki wong bagus wis kangen ketemu sliramu. Kaju kuning pacak nunggu balian wong bagus kumpul karo aku. Nyukalisa
baju kuning dadi babele nalika biyen kowe isih nyandeng rono mrene isih tak gawa ora bisa najan mung elo Getak gentung des gak diulangi nah aki dan balia wong bagus wis kangen ketemu seliramu kacukup ajak lulu balia iki sing marai kelingan wong Mas Margono Inggih, matur sembah nuwun. Inggih, matur nuwun dumateng panjenenganipun Pak Nuryanto ingkang sampun nyumbangaken dana swanten. Inggih mugi-mugi kangge jambi saya dumateng kula lan panjenengan sami wonten ing siang menika. Dumateng panjenenganipun para lenggah kagung sewu mutri ingkang kinurmatan. Monggo inggih kangge nglipur kula panjenengan sami wonten ing sore menika. Campur sari nyul kasta siap mengelipur kula lan panjenengan sami wonten ing siang punika. Monggo dumateng panjenenganipun Kang Mas sama Mbak-mbak ingkang badhe nyumbangaken dana swanten menika campur sari New Kalista menika badhe melayani Anda semua. Kalista milik Anda. Menika wonten lagu Kertonyono Medhot Janji. Demi kowe Dewi Dewe oh. Monggo dumateng panjenenganipun sawerane tanpa nama. Enggak ada sawerannya. Masya Allah. Ora tadi ngopo Mbak. Sing penting paringi bagas waras sehat. Wonten ing sore menika saged ngresani campur sari New Kalista. Monggo panjenenganipun Mbak sinten ingkang badhe nyanyiaken Kertonyono Medhot Janji. Lagune semedot niki Mbak Mbak dinyanyike. kepada teman sempat belas rono perhatian jelas ku butuh hatimu ku butuh awakmu kakak banyak teman tapi malam renjani
Rasanya wan sepionmu sing merai hati tambah bekati. You can listen. Biar aku cek betah suwe-suwe bekah nuruti kekarepanmu sansaya putra. Biar wis tak wanti-wanti ojo ngasih lali, tapi kenyataannya pergi. Kartonyono ning gawe medho janjine amro jagatku nuruti angan-anganmu. Sakabehane wis tak turuti, tapi malah jadi udah malah tak kutui kalane. Metu kono belok kiri lurus wae. Rasanya wan sepionmu sing merai hati tambah bekati. You can listen. Biar aku cek betah suwe-suwe bekah nuruti kekarepanmu sansaya bubrah. Biar wis tak wanti-wanti ojo ngasih lali, tapi kenyataannya pergi. Kartonyono ning gawe medho janjine amro jagatku nuruti angan-anganmu. Sakabehan dhewe tak turuti, tapi malah jadi udah malah tak kutui dalane. Metu kono belok kiri lurus wae. Rasanya wan sepionmu sing merai hati tambah bekati. Rasanya wan sepionmu sing merai hati tambah bekati. Terima kasih. Inggih, matur nuwun dumateng panjenenganipun Mbak Erika ingkang sampun nyuwakaken dana swanten Kertonyono medhot janji sampun dipun aturaken. Menika wonten request malih panjenenganipun Bapak Mariman nggih. Monggo dumateng Pak Mariman kita seketipun kula semanggaaken. Niku. Nggih matur nuwun niki Mas Marimin ra gelem mangkat dhewe diwakilke kula niki sawirane 50-50 kalih Mas Marin sinten. Wah ra ngerti aku lali janine. Lali jenenge sing sitok njaluk bojo loro, sing sitok njaluk lali janjine. Ayo jeng karo aku jeng. Urung kenalan karo aku jeng. Pak Nuryanto. Meneng wae engko nek aku pokoke beres. Lah kowe ra ngomong aku.
Jane yo mantep tenan. Jane-jane kowe gelakatmu sejak nyetiani hatiku sejana kowe kencang karo kita liya. Ya, monggo Pak. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang wangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe. Bengawan selem tak esek selama mesti yen tak telepon malah kok mateni aku yen kepethuk direm meski tak Lali janjine andane alasane mangkulake sapa wonge sing ra gelo kadung dandan kowe ora teko ayo dilanjut. Jane-jane kowe gelakatmu sejak nyebriani hatiku sejana Dilanjut bojo loro Mas. Monggo Mas dipun gayengaken. Arika. Ayo dilanjut bojo loro kae sing njaluk kae burine Mas Margono, aku lali jenenge kok. Wong urung kenalan lagi ae. Oh iya. Wis tak sawerke kok Mas. Kuwi mau 100 mau apa? Lah puk delikke. Engko nek kurang karek ngomong aku, engko ceke ning kono ning mobil. Monggo Mas, dipun gayengke. Monggo para penjengklek. Oke. Abang biru lampune disko. Awakku rumah mikir loro. Bojo sing enom njaluk disayang.
tuwa njur moh ditinggal Sirahmu metera bisa turu Anda medesno Aga adang waktu Mikir butuhe Mikir belanjane Njur saiki piye Tung dina mulih mrana telung dina mulih neng kene Aduh enake sing sedina kanggo sapa sing sedina kanggo Mbak Eka bagi-bagi ya Pak. Abang biru lampune disco awakku rudek mikir bojo loro Lemu ngono Pak. bojo sing enom anjaluk disayang sing tuwa njur emoh ditinggal Bisa turu Aku medesno mas uga antum waktu Mikir butuhe mikir belanjane Njur saiki piye atine mulih mrono telung dina mulih neng kene inggih matur sembah nuwun Inggih, matur nuwun dumanganipun panjenenganipun Pak Nuryanto ingkang sampun perwakilan inggih menika nyumbangake tono senangipun. Mugi-mugi kangge jampi saya dumateng kula lan panjenengan sami wonten ing siang menika. Monggo dumateng panjenenganipun. Nggih, menika watasih wonten lagu setunggal lagu lagi. Lagu napa Mbak mau? Aku ngalah dudu mergo aku wis rasaya Aku mundur dudu mergo tresnoku wis ilang Nanging aku iki ngerteni yen dirimu lebih sayang arek kae Aku mundur lan mergo sadar aku sapa wong dibungkoke
sayang aku mundur dudu mergo tresnoku wis kalah nanging aku iki ngerteni yen dirimu lebih sayang arek kae oh ah oh aku mundur alon-alon mergo sadar aku sapa mung dibutuhke pas atimu loro aku mundur alon-alon mergo sadar aku sapa mung dibutuhke pas atimu loro aku mundur alon-alon mergo sadar aku sapa mung dibutuhke pas atimu loro aku mundur alon-alon mergo sadar aku sapa mung dibutuhke pas atimu loro. Iya, terima kasih Mbak Rika yang telah menyanyikan lagu Maju Mundur Kena. Alhamdulillah wa syukurillah wonten ing kesempatan sonten menika kangge nglipur kula panjenengan sami menika wekdal tidak mengizinkan. Istirahat. Ya, istirahat sebentar nanti dilanjutkan kembali. Terima kasih.